Wah, kula pitaya kawan percaya. Awan paduka anak Angger Wisnumurti. Anak Angger Wisnumurti. Mesti wis ora ana kautaman kang pipi banget nelongso dadi duta ora bisa ngrampungi gawe jejegno bener patengno kahanan iki yo wis lumurti. Roning molat sorap saari
sari sari Lerwito tari tumurun Iwang Sopana Wadinu payungana marang jiwaning sun Putu Pandhawa titi kalungguhan iki wis mercaya lawan Mitaya marang Risang Narayana kuwi jebul ora luput karana wis tinaliti kanthi permati sepisan wujuding putuku Narayana Yana Tandrawati Sri Bathara Kresna wibawaning Ratu Ndwarawati jagat tanpa timbang kabeh padha nyekseni kasektening Nalindra Ndwarawati titis mring samubarang dasar titis Wisnu Bathara kang sejati ingkang angka 2 wicaksana putus ing pamawas hambek adil para marta wasis micara hadhasar paugeran kanthi dedasar bener kelawan bener ingkang angka 3 guna kasetene lamun kapengkoking Pancabaya ubayane datan ambalenjani ingkang angka 4 dayane manungsa sing bisa ngawekani marang samubarang bisa mbedakake endi sing bener kelawan endi sing luput dene ingkang angka 5 Nata Ndwarawati bisa memayu marang rahayuning bawana ger ingkang Eyang Pitaya lamun ta dina semengko solaing jagat iki mau bakal padhang trawangan sangka Uta Prabu Sri Nata Ndwarawati pinangka dadi duta pamungkas wis temaken dawuh Kanjeng Eyang Jengkoko Prabu ampun ngantos titi kalenggan anggen padukun Jengkoko Prabu wonten nagari Ngastina pinangka dadi dadakan ing pasulayan nanging sasaget-saget rinembat wening eling kang moga kawasa kanthi adhasar panembah murid boten dadi dardat upamane dadi dardah aku yo mengeling-eling aku yo mengelingke marang para Nalindra ing Astina para sembahaning para kawula para brahmana supaya ngerti marang unggah-ungguh Subasita katurna marang kakek Bisma elinga marang kautaman sadurunge dadi korban semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu Arjuna gadah pangajab mugi prasaptawarga kalis saking cerah santosaning darah saptawarga inggih saking tetunggalan boten wonten kasantosan ingkang tanpa paseduluran Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi kula pun kembar pitaya lawan percaya duh njeng Koko Prabu inggih namung paduka njeng Koko Prabu ingkang saged bawa raos liru pamanggih lawan kadang kula pun Kurawa satemahan dadosaken padang jinggang tarangan wujudipun pamanggih paduka Pandhawa nengenaken dhateng pasederekan Koko Prabu duh Koko Prabu semanten ugi ingkang rayi kula ugi mekaten sedaya ingkang dipun ajab namung dadya wujuding adil para marta menawi ta kadilan sampun saged rinembag kula kinten sedaya menika tebih saking Raswada Winada tebih saking pasulayan Joko Prabu jajaring satya pinilih mamarti mring kauta